pamitan mas. Ya langsung lurus pamitan. Lila nono pamit mule, mesti kula yang titik jodone. Mugi enggal antuk sulit, wong sing bisa ngladeni slirane. Pancen abot jroning ati, ninggal niko wong sing tak tresnani. Nanging padhe kados pundi, kados pundi yen si puncung sadarma nglampahi. Licung kleru mletre kleru iman iman menjang di Yo. Kabagan parit